Hadratal muhtaramin, panjenenganipun para kiai, para alim, para habaib, sahibul ma'had bil khusus Gus Faris ingkang estu kawula takdimi, para pejabat ingkang sampun kersa rawuh dalam semua tingkatannya, aparat TNI Polri yang saya hormati, segenap panitia yang saya banggakan, Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Mila kula yakin kalau toh kemudian malam hari ini saya bisa hadir karena memang sampun dikersake kali Allah. Rasanya abot. Kalau sesuk sore niku kudu mangkat undangan PCINU Korea Selatan. Seoul niku. Seminggu yang lalu kula ngaji teng Hong Kong. Maka kita syukuri alhamdulillahirabbil alamin dalu menika kula panjenengan sami saged sesarengan ngrawuhi acara ingkang sae, insyaallah wonten panggonan ingkang sae dan insyaallah ketemu kali tiang-tiang ingkang sae, rampung pengajian insyaallah menghasilkan sesuatu ingkang sae. Bapak Ibu rahimakumullah. Kenapa kemudian kula niku senajan to kesel, awak kula lara, bahkan sakit di rumah sakit, saya tidak pernah berhenti untuk mendatangi tempat pengajian. 2 bulan yang lalu kula kecelakaan. Tangan kula niku tugel 4 lokasi di 3 jari. Mila kula sakniki kajeng salaman kali jamaah niku wedi. Soalnya kadang-kadang diremet nih, apa mana sing nyalami rondo. Ya Allah. Medeni. Alasan pertama kenapa saya tidak mau berhenti ngaji. Aja ngomong amplop, tak antem ini. Napa alasannya? Yang pertama, Kanjeng Nabi pernah bersabda, seseorang itu akan dimatikan oleh Allah sebagaimana kebiasaan dia hidup, dan akan dibangkitkan dari alam kubur sebagaimana dia mati. Artinya, kalau ngaji ini jadi kebiasaan saya punya harapan bahwa besok saya akan dimatikan oleh Allah dalam keadaan pengajian. Kaya kula kawula ngoten iki, mara-mara kok Israil teko. Diumumke ning masjid, innalillahi wa inna ilaihi rajiun, telah meninggal dunia dengan tenang tukang foto umpamanya. Kan keren. Makane Pak Polisi bener jenengan kalau-kalau melu ngaji. Lah jenengan dadi polisi gelem mangkat ngaji. Kan keren mati ini pas pengajian. Tentunya lebih baik mati pas pengajian daripada mati di pinggir jalan. Kalau Pak Polisi kebiasaannya ngaji, ya matinya pas ngaji lah. Kebiasaannya mau nilang, matinya tabrak truk delok. Ya, kalau sering guyon biar kali Pak Doviri nasi yang Indramayu. Jadi jenengan ngaji sebagai kebiasaan, matinya akan dimatikan oleh Allah sebagaimana kebiasaan. Saya punya kasus, contoh kasus. Saya punya kawan namanya Ainur Rafiq Lil Firdaus, atau yang Anda kenal dengan nama Opik Tombo Ati. Mas Opik itu ibunya di Jember hafizah Quran 30 juz. Bahkan ibunya Mas Opik itu menulis ayat Al-Quran 6.666 ayat menggunakan tangannya sendiri. Satu saat ketemu sama saya, Gus, nopo leres? Lah kula iki gaweane maca Quran, matine saya pas baca Quran. Saya jawab, "Yap, betul, Bu." Dan ternyata apa? Allah kabulkan. Ibunya Mas Opik meninggal ketika tartil Al-Quran. Saya punya kawan namanya Kiai Imam Sairozi Lamongan. Beliau 24 jam waktunya habis untuk ngaji, dan beliau dimatikan oleh Allah ketika berangkat pengajian. Saya dulu punya binaan artis namanya Gito Rolis, artis tua banget. Dia punya cita-cita meninggal pada hari Jumat dan dalam keadaan pengajian, dan Allah kabulkan. Gito Rolis meninggal ketika kultum subuh tepat hari Jumat. Makanya kalau ibu-ibu biasanya kok ngonek-ngonek ke bojone, hati-hati, sesuk matimu pas ngonek-ngonek ke bojone. Oh, modal. Dan janji Allah kepada mereka yang ngaji, nama man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillah hatta yarji'a. Matimu fi sabilillah. Maka saya tidak akan pernah berhenti untuk ngaji karena saya pengen dimatikan oleh Allah sebagaimana kebiasaan saya. Yang pertama. Yang kedua, kula sering matur ngeten. Teng Indonesia niku sakniki aneh. Orang semangat keislamannya tinggi, Tetapi tidak didukung dengan ilmu yang mumpuni. Kalau Gus Dur dulu pernah mengatakan begini, akan datang satu saat di mana orang tidak pernah belajar ngaji dipanggil ustaz. Akan datang satu zaman orang tidak pernah belajar ngaji tetapi dipanggil kiai. Dan hari ini terjadi. Lah Gus Dur itu lah tiangnya makrifat. Seperti kata Gus Dur ketika ketemu Kiai Said, Pak Said sesuk kowe dadi ketua umum PBNU umur 56 tahun. Dan ternyata terbukti Muktamar Makassar, Pak Kiai Said terpilih menjadi ketua umum PBNU tepat umur 56 tahun seperti yang dikatakan Gus Dur 10 tahun sebelumnya. Mila kula sering matur. Tiyang niku sing matanya buta, hatinya itu padang, teng Indonesia niku mung ana loro. Siji Gus Dur, nomor loro si buta dari gua hantu. Awakmu ngerti sing digendong si buta dari gua hantu kae sapa? Tukang foto. Lah akan datang satu masa orang tidak pernah belajar ngaji dipanggil kiai, dan hari ini terjadi. Maka banyak orang yang semangat Islamnya tinggi tetapi tidak punya ilmu yang mumpuni. Kulo gak takon, sejak kapan Neno Warisman itu dapat panggilan ustazah? Kok moro-moro ustazah Neno Warisman? Teng Indonesia niku sakniki lagi ngetren, ngartis ora payu mustad. Makanya YouTubean saya terakhir dengan Deddy Corbuzier saya bilang, "Master, apa bro? Kowe iki ndang syahadat atau mlebu Islam." Kenapa emang? Kowe sesuk lara payu ngartis kowe dadi mustad. Karena sekarang lagi tren orang payu dadi artis, dadi ustad. Ilmunya tidak ada tapi berani berfatwa. Akhirnya yang terjadi nopo ngawur. Saya kasih contoh kasus. Ada ulama besar bahkan mengaku sebagai wakil ketua umum MUI. Nyuwun sewu, ketika mengkritisi kalimat kafir diganti non muslim oleh PBNU ketika di Jawa Barat, dia mengatakan wong NU kira paham bahasa Quran, kafir kok diganti non muslim. Yang ada itu surat Al-Kafirun bukan surat non muslimun. Harusnya orang NU itu paham kafir itu dari bahasa kafara yukafiru kufron. Kuwi ya goblok meneh. Sak ngerti kula kalau menggunakan wazan fa'ala yaqulu fa'lan kudune kafara yaqulu kufron fa huwa kafirun. Kalau menggunakan wazan fa'ala yufa'ilu taf'ilan harusnya kafara yukafiru takfiron. Goblok. Soalnya napa ngajine mboten teng pondok pesantren, dan ini dipertontonkan di Indonesia. Sijine yo ngono ngomong ning TV diwawancari TV One. Mereka nggak paham, nggak bisa membedakan antara kafir dengan kufar. Takoni meneh lah. Lah kafir itu apa Ustaz? Kalau kufar itu kafir itu apa? Kufar itu apa? Jawabannya gua. Kalau kafir itu dari bahasa Inggris the cover. Artinya apa? Tertutup. Artinya apa? Kalau kafir itu adalah orang yang tertutup hatinya dari kebenaran Allah dan Rasulnya. Sampai di sini benar. Diteruskan meneh, kalau kufar Ustaz, kalau kufar itu adalah orang yang memusuhi Islam. Kuwi yo goblok meneh. Sak ngerti kula kafir karo kufar itu bedane mufrad karo jamak. Kafir niku mufrad, kufar niku jamak. Lah wong kaya ngono wae rada wani ngritisi ulama NU, niku jenenge jaka sembung bawa golok, enggak nyambung blok. Ngono wis wani. Ini yang saya katakan, semangat Islamnya tinggi, tetapi tidak didukung dengan ilmu yang mumpuni. Alih, saya pernah ngaji di Surabaya, resolusi jihad. Yang saya gunakan dalil adalah makalah Hubbul Waton Minal Iman. Rampung ngaji, niku enten tiyang. Takon kali kula, Ustaz kaget. Kula jarang diceluk Ustaz. Pak delok wonge ternyata jenggote mung telu, katoke al-kacong. Aliran katok congklak. Lah cara teng Purwokerto RCTI lah, rombongan celana tinggi Indonesia. Kalau ibu-ibu sini insyaallah KMT. Napa niku KMT kelompok mangan terus. Saya ditanya, Ustaz, apa Mas? Tadi Anda dalil hubbul waton minal iman. Saya mau tanya, hubbul waton minal iman itu hadis riwayat siapa? Aku lah ngurus ndas meneh. Sejak kapan hubbul wathon minal iman itu dianggap hadis? Kan itu makalah. Mergo sing takon wong goblok ya kula jawab, hubbul wathon minal iman hadis riwayat Muslim. Lah wong takon meneh kok bisa Muslim? Bisa. Emangnya ada hadis riwayat non Muslim? Oh. Lah kowe goblok kok. Wong makalah kok dianggap hadis. Malih, ini loh sing kula aturi. Semangat Islamnya tinggi, tetapi tidak didukung dengan ilmu yang mumpuni. Akhirnya yang terjadi adalah NKTA. Apa kuwi nafsunya kuda, tenaganya ayam. Saya dicurhati sama salah satu artis binaan saya, Mbak Via Valen. Ada yang salah? Maklum kiai ganteng kok. Cuman saya dengan Via Valen beda keyakinan. Saya yakin mau, Via Valen yakin nggak mau. Dia bilang begini sama saya, Abah, apa dok? Saya itu pernah di panggung dangdutan menyanyikan lagu Din Assalam. Saya diprotes oleh beberapa orang. Nah, kenapa kamu diprotes? Saya diprotes, mereka bilang begini, Via Valen menistakan sholawat. Itu kan sholawat, kenapa dinyanyikan di panggung dangdutan dengan pakaian terbuka? Via Valen tanya sama saya, Mbak, apa benar Din Assalam itu lagu sholawat? Lah kalau jawab, salah. Kui qasidah Arab tapi bukan sholawat. Lah ngertine wong sakniki saben sing Arab niku sholawat, saben sing Arab niku Quran, saben sing Arab niku soal ayat. Niku lah ngawur. Itu sama dengan lagu Magadir, dengan lagu sama dengan lagu Atuna Tufuli, lagu Arab tapi dudu sholawat. Berarti boleh buat dinyanyikan di panggung dangdutan. Oleh, jangankan yang panggung dangdutan, ibu-ibu Purwokerto ngiseng karo nyanyi niku yo ora apa-apa. Wong di sholawat to Pak Polisi. Ada kula ngajak jamaah umroh ora tau ngaji blas. Ngertine saben sing Arab niku donga, mlebu hotel teng Madinah namine Hotel Dala Taiba. Begitu nyetel TV ana wong ngomong Arab, langsung diamini. Amin. Amin. Bahasan kula delok ternyata nopo? Berita pemerkosaan. Lah ya kok. Makanya kalau orang-orang seperti ini menyatakan keluar dari NU, kula ora urusan. Maka Bapak Ibu rahimakumullah, disinilah arti pentingnya pondok pesantren. Disinilah pentingnya kiai Pak Polisi. Disinilah pentingnya perguru sing tenanan. Ora mau ngawur. Lah cara ning Solo niku ngajine mung karo radio. Mung karo radio. Padahal kadang-kadang ngaji ning radio ora jelas ustate sapa. Pada kiai ini sapa. Padahal sak ngerti kula sing jenenge radio niku ana swara tanpa rupa. Yen ana swara tanpa rupa niku sak ngerti kula jenenge entut. Mila kok gurune ra jelas biasane fitnah-fitnahan, didik-didik kafir-kafiran, didik-didik bid'ah-bid'ahan. Soale gurune kaya entut. Lah nyuwun sewu lak gurune entut, mondoke ra mungkin ning Al-Hidayah. Lah gurune entut niku mondoke teng pundi? Al-Ma'hadus Salafiyah As-Silitiyah. Sengit tau. Apa ora kelingan dawuhe kitab taklim, al ilmu bila saikhin fasaibuhus syaiton. Ilmu tanpa guru-gurune setan. Salah milih guru-gurune mbahne setan. Lah saniki kata gurune niku setan, bahkan mbahne setan. Maka saya pernah didatangi oleh putranya wali dari Jawa Timur, Agus Robert Tijani Saifun Nawas, atau yang kita kenal dengan nama Gus Robert, putrane Al-Maghfurlah Waliullah saking Tambak Kediri, putrane Gus Mif. Gus Robert pernah mengatakan begini, Mif, nopo kiai, rusake wong saiki kuwi ora kok mergo ora gelem ngaji, ora gelem sinau. Rusake wong saiki kuwi mergo ngajine sinaune mung karo buku, tapi ra duweni guru. Mila awakmu kon milih duwe guru ra duwe buku, karena duwe buku ra duwe guru, mendingan milih guru senajan ra duwe buku. Maka pentingnya guru niku nyuwun sewu. Maulana Al Habib Lutfi bin Yahya Pekalongan, gurune awake dhewe nika nate kondo. Nabi Muhammad niku ibarat lampu, kiai niku ibarat saklare. Awakmu ora bakal oleh padange lampu yen boten nyekleke saklare. Awakmu ora bakal oleh syafaate Kanjeng Nabi yen boten gelem nyedak karo ahli warise. Sinten? Al ulama alladzina hum warasatul anbiya, kiai ulama yang merupakan pewaris para nabi. Barangkali jenengan bertanya-tanya, Gus kok kiai niku beda-beda to? Nggih, kiai niku kaya rumah makan, gadah spesialisasi masing-masing. Ana rumah makan spesialis soto, spesialis rawon, spesialis mendoan, spesialis rujak congor, sak piturute beda-beda. Rujak apa Bu? Kula wong ngomong napa? Congor. Ya men ngomong congor-congor ku dhewe kok. Kenapa kiai niku kok beda-beda? Soale nyuwun sewu, kiai niku ahli warise para nabi, mboten ahli warise Muhammad, tapi para nabi. Nabi niku miturut hadis riwayat Ahmad dan Baihaqi di dalam kitab Mishkatul Masabih yang disebutkan oleh Syekh Albani, hadis menika sahih, jumlah nabi niku pinten? 124.000. Mergo nabi niku jumlahe 124.000 nyuwun sewu, warisan teng kiai ya beda-beda. Ngono lho cara pemahaman iki. Ana kiai sing sabar niku mergo oleh warisane nabi sing sabar. Ana nabi sing paling sabar namine Nabi Ayub. Begitu mudhun teng kiai ya ana kiai sing sabar. Contone Gus Mustofa Bisri, Gus Mus, Mbah Maimun niku kiai sabar. Oleh warisane Nabi Ayub. Ana nabi sing galak sinten? Musa. Begitu mudhun ana Habib Rizik. Ana kiai sing sugih, ana nabi sugih banget Sulaiman. Begitu mudhun ana kiai sugih Yusuf Mansur Paitren sugih. Ana nabi suarane apik sinten? Dawud. Begitu mudhun ana Habib Syekh. Ana nabi cerdas sinten? Nabi Khidir. Begitu mudhun ana wong cerdas Gus Bahak Lasem, Cak Nun cerdas. Ana nabi ganteng sinten? Yusuf. Begitu mudhun Gus Miftah. Umpamane kok. Oh, kipasnya cedhake aku panas. Ser banser. Kayak kipasnya dokter ini. Aduh banget iki. Sallu ala Nabi Muhammad. Dadi nyuwun sewu. Rusake sakniki mergo ora duwe guru niku wau. Maka malam hari ini mumpung niki manggon teng pondok pesantren, Anda semua akan saya kasih tahu betapa pentingnya arti seorang guru. Betapa pentingnya arti seorang kiai, seorang ulama yang pada akhirnya akan membimbing kita. Maka rusaknya negara ini saniki napa soalnya? Padha ngremehke karo kiai. Jadi nyuwun sewu. Kepada siapa? Kita minta petunjuk. Al-Qur'an jelas dawuh kok. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Maka bertanyalah kepada ahli dzikir ketika kamu tidak mengetahui sebuah persoalan. Saya ini contoh. Kenapa kita harus minta kepada kiai? Pendapat, petunjuk kepada kiai. Yang pertama, pengen kula aturke. Definisi kiai ulama niku napa? Miturut Imam Al-Ghazali sing jenenge ulama niku sinten? Alladzina yang duruna ilal ummah bi ainir rahmah. Orang-orang yang senantiasa melihat umat dengan kacamata kasih sayang. Mila kiai niku biasanya sebagai tempat jujukan napa mawon. Napa mawon? Tandur ra panen, kiai. Kelangan motor, kiai. Anake ra payu rabi, kiai. Polisi pengin munggah pangkat, kiai. Utang akeh, kiai. Sertifikat ning bank, kiai, sak piturute. Mila kiai niku jujukane macem-macem. Lah kok Gus Miftah pirsa, soale ben dina teng nggen kula niku mesti ana sing model ngoten niku. Bahkan anake meteng ra duwe bojo, kiai. Gus anak kula meteng ra duwe bojo. Lah terus pripun? Ora ana sing gelem rabi anak kula, jidamel jenengan mawon, yo matamu aku. Kiai kok diwenehi bekase codot. Aku yo emoh kok. Ayo. Jadi kaidah. Kenapa kemudian seperti itu? Karena mereka mempercayai dawuh Kanjeng Nabi, ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru binurillah. Takutlah kamu sekalian dengan firasatnya orang mukmin karena mereka itu melihat dengan cahaya dan nur dari Allah. Lebih lanjut lagi Rasulullah menegaskan, alaikum bimujalasatil ulama. Baiknya kalian itu bermajelasah, bermuajah dengan para kiai dan ulama. Maka nyuwun sewu, kiai ini kita dijujukan. Nah, ini contoh, kuatah ini contoh-contoh ini. Mbah Hasyim Asy'ari, pendiri Nahdlatul Ulama. Kiai, kula gadah anak wedok ayu. Terus karepmu apa? Mbok tulung anak kula mang goleke calon bojo. Biyen iki anak ora kon pacaran, golek calon bojo ya sowan kiai. Mula kowe ngono, Nduk. Pak Kiai kula pasrah jenengan. Mang rabeke kali sinten kula manut. Asalkan mboten kali banser niki umpamane. Nah, zaman biyen ngaten iki. Lah, ternyata Mbah Hasyim Asy'ari itu seneng guyon, Pak. Seneng guyon. Mila lan duwe putu kaya Gus Dur gaweane guyon tok, ya lumrah. Soalnya Mbah Hasyim itu menurunkan gen lucu kepada Gus Dur. Mbah Hasyim jawabnya yang gampang lah. Kowe golek calon bojo sing kaya ngopo nggih anakmu? Gede dhuwur londo. Pinter golek duit Cina. Lah pinter ngentekke duit santri. Dadi lah pinter golek duit Cina, pinter ngentekke duit santri. Niku takone karo kiai. Kenapa? Karena petunjuk-petunjuk kiai niku nyuwun sewu. Biasane nyuwun sewu wis atas firasat yang dia dapatkan sebagai seorang mukmin. Maka kadang-kadang kiai itu mendapatkan firasat jauh lebih dahulu dibandingkan manusia secara umum. Soalnya apa? Paling cedak kali Gusti Allah. Karena klasifikasi ini ulama, klasifikasi ini kiai ini kenapa miturut Al-Quran? Innama yaksallah min ibadihil ulama. Soalnya wong sing paling wedi kali Gusti Allah niku ulama. Mila ulama banyak mendapatkan firasat langsung saking ngarsanipun Allah, maka kemudian muncul istilah weruh saderenge winaro, lak cara bahasane cah santri jenenge makrifat. Maka kiai jadi jujukan. Contoh, betapa makrifatnya kiai ini. Kula haule Gusmi niki guru dunia malam kula. Dadi lak jenengan takon sanad keilmuan saya ngaji bersama WTS, bersama lokalisasi, bersama begenggek lah cara bahasa Jawa Timur, lah teng Yogyakarta namine lonte. Ngoten niku. Napa niku lonte bar kelon tele-tele. Ngoten. Niku guru kula Gusmi. Kula sowan Gusmi, haule Gusmi. Ketemu kali Gus Robert. Sing sowan Gus Robert niki ana tiyang sikile mung siji tok. Begitu tiyang niki kondur, Gus Robert kandha kali kula. Wong kuwi mbiyen sak janjane sikile loro. Ngoten Gus. Heeh. Kok saiki mung siji apa? Kuwi mbiyen jaman sugenge Gusmi, bocah kuwi ketemu karo Gusmi. Karo Gusmi ditakoni, "Le, umpama sikilmu dijaluk Gusti Allah siji, kowe ikhlas apa ora?" Dijawab kali bocah niki, "Kula ikhlas Kiai, wong niki namung titipane Allah." "Tenang kowe ikhlas?" "Nggih, kula ikhlas." Begitu kondur, bocah niki numpak motor tabrakan. Begitu tabrakan sikile remuk siji. Dibawa ke rumah sakit dan dokter tidak bisa menyelamatkan. Kesimpulan akhir harus diamputasi. Dokternya kondo, "Mas, mohon maaf, sikilmu remuk ora iso disambung, harus diamputasi. Jenengan ikhlas napa mboten?" "Pun kula ikhlas." Wong wau Gusmi pun takon kali kula, oleh apa ora sikilmu dijaluk Gusti Allah siji. Itulah dia. Lalu ala Nabi Muhammad. Itulah dia. Gusmi. Ale, panjenengan tambah mantep kali ya. Dan nanti akan saya sampaikan kenapa penampilan kiai ahli sunnah itu slow, woles, santai. Cara lagu ini Via Valen slow. Jadi santai. Mungkin apa? Kok kiai NU ku rantos. Jadinya aksi bela negara. Mboten rasa demo. Mbok kaya wong NU lho nyantai-nyantai makan. Aksi bela ulama manakiban NU, aksi bela nabi maulidan, aksi bela negara istighosahan, aksi bela Quran semaan, aksi bela ilmu sorogan, aksi bela santri putri lamaran. Oh, Aku sepaneng kok. Dadi nyuwun sewu ora usah sepaneng. Ulama-ulama dhewe niku, mungkin tak terangke ngapa to? Dasare apa kok ulama-ulama NU itu toleransinya tinggi? Kenapa mereka begitu memahami sifat tasamuh? Kata gini. Jadi teng Mlangi niku ana wali namine Mbah Nuriman, Kiai Samijo. Sampinge Mbah Nuriman niku ana wali Mastur. Kiai wali Mastur. Ana santri, iki jamaah. Kiai, apa? Sadurunge subuh, sapi kula ilang, dimaling wong. Pak Kiai jawab, sing sabar le, sapi bondo. Sabar pripun? Sapi mung siji kok sabar. Takon meneh, sabar niku enten watese napa mboten Pak Kiai? Ora ana. Sabar iki ra duwe wates le, wong sing diwates mung Kulon Progo. Akhirnya ayo sholat, sak sholat. Allahu Akbar subuhan. Allahumma hdina fi man hadait. Rampung subuhan, urung wiritan. Jamaah takon, terus sapi kula hitungane pripun Kiai? Cangkemmu, cangkemmu. Wiritane durung takon sapi meneh. Rampung wiritan, kula kedah pripun iki Kiai? Kono kowe mulya. Kowe kok mampir warung tuku obat urus-urus. Lah cara dokter niku obat pencahar. Obat sing garai iso ngising. Lah ora nyambung to. Kelangan sapi kon tuku obat sing garai ngising. Tapi mergo mantep karo kiai dilakoni, mampir warung tuku obat pencahar. Begitu diombe wetenge mules kebelet ngising. Jaman biyen rong ono WC, rong ono toilet, rong ono kakus, ono ning kali. Begitu wetenge lara langsung mlayu ning kali. Sarunge buka, ndodok matane ngeden, matane melek. Apa yang terjadi? Sapi ning sabrang kali. Jadi ilmu ning kiai iki modele ngoten, ora iso dinalar kadang-kadang, Pak. Kula sowan jaman tabarukan teng Gus Maksum. Gus Maksum niku pendekar Pagar Nusa. Top niki saking Kediri niku. Kancane ngaji abah kula teng Ploso Kediri. Kula dikandani kalih abah kula, "Le, kowe engko lak kentekan sangu, sowano Mbah Maksum." Nggih. Tenan kula kentekan sangu. Begitu kula sowan, Gus Maksum wis pirsa, "Kowe kentekan sangu to?" Nggih. Abah kula kandha kowe lak kentekan sangu sowano Mbah Maksum. Kula sowan Mbah Maksum urung matur wis ngene lak kula kentekan sangu. Mlebu kamar kula metu digawani pincukan kaya pincukan pecel pisang. Nyole iki sangumu, kaget kula. Wong arep mulih ning Lampung kok disangoni pincukan. Aja mok buka sadurunge ketemu abahmu. Nggih Kiai sami'na wa ata'na. Jenengan pirsa. Kediri ngantos Jakarta numpak bis ki ra kon bayar. Gara-gara pincukan niki. Mila kula sing tak wambungi pincukane. Wah, wah. Mlebu rumah makan yo ora bayar. Numpak kapal feri ora bayar. Ning jero kapal jajan ora bayar. Begitu mudhun teng Bangkauni, Bangkauni teng daleme abah kula niku numpak ojek gare 2 jam tok. Lah kula lak penasaran. Iki ki sakjane isine apa kok ampuh men? Kula buka, jenengan pirsa isine napa? Telek pitik. Bare kula mbatin halang dene mung telek pitik aku. Padahal tak ombang ambui. Iki lho ilmu kiai. Begitu kula ngojek tekan ngomah kon bayar. Soale napa wis dipeseni aja mau buka sadurunge ketemu abahmu. Iki lho Pak, kekuatane kiai-kiai awake dhewe iki. Ini hasanah keilmuan kiai NU, Pak. Pertanyaannya begini, kenapa toh kiai-kiai NU niku kok slow-slow banget Pak? Karena memang yang diajarkan Rasulullah itu seperti itu. Rasulullah itu tidak pernah membenci kepada siapapun, bahkan kepada musuhnya sekalipun. Kalau ada contoh, ketika Nabi Muhammad SAW hijrah saking Mekah teng Madinah. Teng Madinah itu sudah ada tokoh besar, namanya siapa? Abdullah bin Ubay. Gemukanlah anjingmu maka anjingmu akan memakanmu. Dan Kanjeng Nabi belas orang tersebut malah dongake moga-moga Abdullah bin Ubay oleh hidayah. Dan apakah Abdullah bin Ubay dapat hidayah? Enggak. Tapi yang mendapatkan hidayah adalah anaknya Abdullah bin Ubay. Akhirnya apa? Anaknya Abdullah bin Ubay itu jadi santrine Kanjeng Nabi. Satu saat anaknya nyuwun sewu, bapake Abdullah bin Ubay ini mati, meninggal dunia. Anaknya matur kalau Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi bapak kula mati, mbok tulung jenengan layat teng bapak kula. Apakah Kanjeng Nabi menolak? Tidak. Kanjeng Nabi takziah kepada jenazahnya Abdullah bin Ubay. Sampai rumahnya Abdullah bin Ubay, anaknya ngomong, "Kanjeng Nabi, mbok bapak kula jenengan idoni." Idune Kanjeng Nabi niku lak nyafaati. Ternyata apa? Kali Kanjeng Nabi dilakukan, Kanjeng Nabi ngidoni jenazah bapake Abdullah bin Ubay. Tidak hanya sampai di situ, anaknya matur meneh, "Kanjeng Nabi, mbok kula nyuwun jubahe jenengan." "Dingge apa, Le?" "Kula pengen jubahe jenengan dingge kain kafan bapak kula." Mikire anaknya Abdullah bin Ubay, lah bapake iki dikafani karo jubahe Kanjeng Nabi. Kan malaikat Munkar Nakir rawani takon. "Oh, jubahe Kanjeng Nabi, Bro." Ngono ta? Bila lah Pak Polisi besok pengen mati lah takoni Munkar Nakir gampang. Kain kafanmu rupane ijo, Pak Polisi. Ora bakal takoni karo Munkar Nakir. Soalnya apa dikira lontong. Ora takoni karo polisi. Paling langsung diuntal karo malaikat. Begitu jubahnya dikasih anak ini kuanen meneh. "Kanjeng Nabi, mbok bapak kula jenengan salati." Kanjeng Nabi nggih ajeng nyolati sampai Umar kondo. "Kanjeng Nabi niki tiyang kafir lho. Mosok jenengan salati?" Kanjeng Nabi dawuh, "Kalau memang tidak ada larangan dari Allah, aku ki nabi, Mar. Aku ora bakal lah ora ana larangan yo tak lakoni." Maka saat itu sebelum Kanjeng Nabi Muhammad nyolati jenazah, turunlah satu ayat, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala takum ala qabri. Dan janganlah sekali-kali kamu Muhammad mensolatkan, mendoakan orang yang mati salah satu di antara mereka selama-lamanya, dan janganlah kamu berziarah di atas makamnya. Akhirnya Kanjeng Nabi membatalkan, tidak jadi mensolatkan jenazah Abdullah bin Ubay. Ayat ini wau. Lah gobloke tiyang MTA, ayat niki dingge nolak tahlilan, padahal orang maca asbabun nuzule. Akhirnya mereka nolak tahlilan, ndongake wong mati gara-gara maca ayat niki tanpa maca asbabun nuzule. Jenengan tahu, gara-gara Kanjeng Nabi Muhammad datang kepada jenazah ini untuk takziah, efeknya apa? Impactnya apa? Ribuan anggota keluarga Abdullah bin Ubay akhirnya dengan sukarela menyatakan masuk Islam mergo akhlake Kanjeng Nabi. Niku sing dicontoh karo kiai-kiai Ahlus Sunnah.